paing sagunging para sanatriya pindaning Widodara kang mangeja wantah mandhap saking kahyangan tumuju wonten ing Arsapada. Pating kemebyar pating cemlorot busanane pindaning Kartika Sasra. Pindaning Kartika Sasra, Kartika Lintang Sasra sewu kadya lintang sewu cacahe. Yo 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 yo. Lek ruwet bakal ganti rugi. Wis ta ora usah lirik ae. Kenapa? Pokok sing ruwet ganti rugi. Yo. Ha he ha he ha he ha he ha he ha he ya yo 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 la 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 Iya. lo he he no ha he lo ayo
Babi. Iya pena, ngicir aine bae gede. Hae. Oke, selamat datang Mas Dandi dan kawan-kawan tim dari Bintoro Table kami hadir. Yo. Pemudane jelas padha mulih. Gambar Garuda iku lambange merah putih ora benderane Pancasila. Indonesia tanah kang subur, urip rakyat wis padha makmur. Nurya samya kelawan pangan, Indonesia saiki wis aman. Indonesia sukses pembangunan, kabeh rakyat padha kekirangan, murah padang serta murah pangan. Indonesia saiki wis aman. Indonesia tanah kang subur, urip rakyat sing padha makmur, ngelawan dan kelawan pangan. Indonesia saiki wis aman. Jos. Look.
Kolane, kolane, oh, oh, panggilan kepada saudara Jaya supaya masuk stand siaran. Mari kita delok gandrung. Gandrungnya orang bulu. Jos. O. Bapak Ibu hadirin sekalian berbahagia, sangat luar biasa sekali. Itu tadi penampilan sederetan para seniman-seniman handalan dari keluarga besar seni Jaranan Campur Sari Turonggo Sakti. Baik Bapak Ibu, para pemuda sekalian, para penggemar atau para pecandu seni Jaranan Campur Sari Turonggo Sakti, mungkin dari Bapak Ibu hadirin sekalian ingin request lagu, monggo kami persilakan. Di sini sinden gemoy kami adik Iis Familia sanggup melayani lagu-lagu permintaan dari dan untuk Anda sekalian. Namun dengan satu syarat kudunya main jari ini ya deh. Pokok aja ru. Luar biasa, monggo. Mungkin ibu-ibunya sebelah barat ingin request lagu, monggo kami persilakan. Bro, jalan lagu apa bro? Kayak maju ya. Atau mungkin dari mbakku sing dukira ke Jampi sing ayu kru dari Mas Denny. Jaluk lagu apa bro? Ayo mbak. Ayo request lagu apa? Mbak Ribet. Mbak Ayu. Juga selamat datang. Penting sing tak sapa iki. Sing Selamat penting sing enggak penting enggak tak sapa. Ya disambut deh. Ya. Jaluk apa ki mau? Denok debleng. Ale-ale, aring-aring. Oh, Spesial. Sik, mari ki Mas ya iki. Kagem para pendemen. Sayangku sing ayu dhewe. Sik, mari ki. Purnopo. Ayo ya, ayo kono joget. Oke, masih tetap bersama Turonggo Sakti. Biarate isine bumi nggo kowe. Sing tenan aja kuwate. Ayo joget dong. Sindene tak dokno apa piye? Sayangku ning kowe ra iso disetir. Muduna mari nduk. Ora bakal luntur. Ora bakal. Gene. Lho. Bojomu dokno ben joget ngisor. Aku ping karo kowe joget karo bojone. Tembus tekan kayangan. Krungu swaramu. Sabar ya. Kayak kokon mudun guys. Ayo mudun nduk. Bre kene wae. Hei. Kayak mudun. Ando. Asik. Yo. Kir indah ayumu koyo dicot yari. Ayo kono dewangi didukno. Mungkin iso Gendong
sapa, Nduk? Mas Heri. Mas Diki kendang tambahi, Mas. Bagus. Heri, endi? Oh. Endi wonge? Oh, Pak Rian to. Ayo kene Her, maju Her. Ayo kene. Aku mau napa mudutan, Nduk? Jaluk apa kuwi? Mas Deni. Piye lagune apa kuwi mau? Sing ngene, Nduk. Apa kuwi? Dudu watu sing ngono kuwi. Aku iki dikongkon modern lho, Pak Damar. Aring-aring. Nduk kuwi. Apa? Iki ana rawan jaluk apa? Iya. Aku di rumah bojoku. Nyawer apa ora? Oh ya mesti nyawer kuwi. Nyawer sik DP sik to. Ya. Ayo, Nduk. Sing aring-aring. DP wis DP mari. Bu Tahri. Watu. Ya, jebokna ya. Arani pasir. Watu kambang keli ana ring pinggir. Buru ketemu awak langsung ngesir. Kelibekan kaya kelangan pikir. Uwit kelopo arane Asik. Ae. sigari. Ayo kono mudune to, Nduk. Pitu. Saben dina isun sing kendang. Bojomu kuwi dokno. Oleh apa ora bojone didokne? Aring-aring bakar gedang campur sawi. Dewas kering uli isun mikiri. Gedang sapa sak cara dipangan codot. Timbang burung bangur kulun isun pedot. Godhong sawi enake urapan klopo. Ati iki uga ya mung kanggo rika. Gedang orang sak jeneng dipareteli. Doseng percaya badan dodo iki. Ayo Nduk cepetan. Anti arani pasir. Watu kambang keli ana ring pinggir. Buru ketemu awak langsung ngesir. Iya, gede bojo. Benar kaya kelangan pikir. Uwit kelopo arane keluk. Yo, Disigari. Nek di Mas Beni. Dipitu. ayo Pak Heri. Saben dina. Ayo joget kene. Di Mas sing jaluk mudun kuwi mau. Riko omong ose. Ya sampean kuwi ngerti sing mudun. Iyo. Aring-aring bakar gedang campur sawi. Sampai kering uli isun mikir. Yo, hosa. Aja sadar oh, jodot. Timbyang burung bakar kulun isun pedot. Godhong sawi enake urapan klopo. Ati iki uga ya mung kanggo rika. Gedang kono sak curung dipereteli. Doseng percaya badan dodo iki. Ya, tutu-tuhan diarani pasir. Waktu kambang keli ana ring pinggir. Buru ketemu awak langsung ngesir. Kelibekan koyo kelangan pikir. Oh. Kelopo arane keluku. Disigari diporo dadi pitu Mas Heri. Saben dina isun sing bisa turu. Demeniko omong sing kuwetu. Aring-aring bakar gedang campur sawi. Sampai kering uli isun mikir. Ayo Mas Heri. Gedang rojo sadurung dipangan Oke. codot. Timbyang warung bakar kulun isun pedot. Godhong sawi enake urapan klopo. Ati iki uga ya mung kanggo rika. Gedang sak curung dipereteli. Doseng percaya badan dodo iki. Iki wis nasib isun. Hey. Riko apusi. Asik. Padahal Riko wis janji. Bakal urip dadi siji. Isun sing mbiayangi. Nelongso rasane ati. Kok teko ya golek ganti. Dubari rasane ati. Pikir yang sing bisa ayem. Sing atut moto angin. Ati susalan nelongso. Iyo. Riko
ndi Mas Heri ku Mas Heri. Iso lan riko wis lilo, riko diapek wong liya. Pikiran sing bisa ayem, sing atut moto alang. Oke masih tetap bersama Turongko Sakti. Mergiane riko Suloyo. Tinggi spesial perform Fikar Audi. Saiki tinggal piye isun lan riko. Kowe iki bojone dicuwi dek yae. Ben kae sing joget. Wong liya. Pikir yang bisa kancane kae kok joget. hati susalan nelongso mergiane riko Suloyo. Ketimbang urip ketiki saiki tinggal piye. Ojo ditinggal lho. Ana riko wis lilo, riko diapek wong liya. Pikiran sing bisa ayem, sing atut moto alang. Ati susalan nelongso, mergiane riko Suloyo. Yuk. Ya. Jaluk meneh. Teku cuk no. Jaluk Pak Tohri. Kabar kok jaluk tak. Jaluk tambah Pak gak jaluk tambah. Ning di Mas Heri kuwi mau. Pak Rian. Lah kan ditambahi karo Pak Tohri ae. Mana tambahi sok rata sok ben ra budal. Wis kono cek lendek. Monggo oke. Monggo Pak Tohri nyuwun lagu napa? Oh. Luar peneng ndi we? Nah, kene kan ndak. Bangur golek oliyo jare. Pak Tohri. Golek oliyo Pak Tohri. Apa? Iki ana manten anyar golek oliyo. Hah? Welek akeh iki sing jaluki. Spesial kagem Pak Agus kalian Pak Heri pakai welek. Lah iki Pak Saleh njaluk lagu apa iki? Lah iki lah. Pacarmu teko lho, Nduk. Heeh iki. Kok siji, loro. Masane tukang kendangi. Nyo tukang kendangi cekelen le masane. Tetap bersama Satrio Bumit. Sing kira ana welas. Protek wadon alon-alon dia Dik. Kadung sing ana genine. Hei. Sing kira ana welas. Sing diwelek Mas Heri, kene Mas Heri. Sing ana wong obong-obong. Ojo memengan wawon. Woi, awas wadon. Riko alang, alang molong. Masalah pokoke. Ojo golek perkara matiyo. Mengko takopo. Tuyes melonyo. Tuyes dadi ancur. Ning ndi artisku siji iki, Mas? Urip riko. Iya. Ayo.
iyo, iyo, iyo. Jaganan ati. Yo. DJ spesial perform Julfikar Audio. Kena sing ngelambian gampang kacau gampang lolo masih di pianguro marego nyan pianyu aduh ada meroso hati iya aye enak turu tentrem umya yo masih bersama Kiki Kompresor jagianan hati Ayo Bu Ahmad goyang. Masih bersama Bu Ahmad. Kena sing ngelambiar sila jaya gampang kacau. Ayo Mas Hasan. Goyang itu. Bojomu ngelirik bokongmu ae lho, Nduk. Goyang banyu ada meroso ati ayem enak turu tentrem umya Mas Heri nyedek alah ngono rasa jagianan ati emanen temenan kena sing ngelambiar gampang katon gampang lolo Bersama yo Trogo Sakti Zulfikar Audio. Yo goyangnya Mas Hasan. ada meroso hati ayem enak turu tentrem umya Yuk, ya. Terima kasih. Itu tadi welek spesial khusus buat Mas Heri. Dok, mau sing ana pamundutan apa meneh? Wes. Wes le. Oke, baik Bapak Ibu nggih, hadirin sekalian nggih, mungkin ada lagu yang masih belum dipinangkani nggih. Anda sabar, nanti masih banyak sederetan bintang-bintang penari kami, bintang-bintang artis dari Turonggo Sakti yang nanti akan siap melayani permintaan lagu-lagu buat Anda tentunya. Ayo le, wis wayahe tandang gawe le. Sesek mandek Pak, mandek. Hop. Lilian nono pamit mulai Gusti kula yen tutu jodone muga enggal antus wong sing bisa ngladeni slirane. Pancen apot jroning ati ninggaldika wong sing tak tresnani nanging badhe kados putih yen kawula sadar mlampahi. Mong samono atur puji karya Raharjo. Sapungkure ojo lali asring kirim warta
eman benjang ngendika yen to nganti digawe kecewa batin kula mboten lila yen to nganti sia-sia. Ngapunten Bapak Ibu sing enten teng depan YouTuber. Mong ketok YouTuber. Atur puji karya raharja sapungkure ojo lali asing kirim warta eman benjang dika untuk nganti digawe kecewa batin kula mboten lila yen to nganti mung sia-sia. Coba adik-adik mundur Mas. Le mundur. Mas. Coba penonton mundur nggih utamanya di depan media kami, YouTuber kami coba agak mundur Mas. Mundur Mas. Ya terima kasih Mas Heri, Bapak Rian telah berpartisipasi. Ya. Coba yang di depan YouTuber Mbak duduk deh. Hae. Ya yo lo la. Esa. Lo. La. Yo. Coba nggih. Mas mundur le. Mundur. Lo. Ya. Iyo. Hey. La. Lo. La. Pian. Ya mas tamarulan. Kebiar sarang
madangi ati mandane ucut urip ring jaman saiki mandane kelaksanan sun epek rapi karo gelo ya do Gusti mandane senenge ati do wong ayu kebiar sote madangi ati mandane ucut urip ring jaman saiki ha he mandya nia kelaksanan sun epek rapi ya do Gusti mandane yo senenge ati yo ha he lo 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 Hoi ha hoi sa hoi ha hoi ha lo yo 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 raya hoi ha hoi ha yo hoi ha ayo babet Pedok datanar so guling padang bolan yo kekancahan ning latar dangok lungguh dhewe saka ketol saya greges rasane ati pertanda kian duwe Allah aduh ibu dewa ning Aduh Rama yo ayo sebagai mohon kesadarannya kepada para penonton agak mundur Mas G agak mundur yo ayo rame doa yo halo
Coba mohon kesadarannya sekali lagi kepada para penonton, masih agak mundur, beri kesempatan kami para teman-teman dari Turonggo Sakti untuk menghibur Bapak Ibu hadirin sekali lagi. Maka dari itu biar kami lebih leluasa agak mundur, okay? Dan di sini kami tidak menginginkan hal-hal yang tidak kita inginkan. Demi keselamatan putra putri Bapak J agak mundur, karena keselamatan lebih penting dari segalanya. Harap Bapak Ibu mundur Mas, mundur Mas. Hei. Mundur. Ha. Yo. Hei. Oke, selamat datang Mas Bintoro Travel. Tak celuk ikat mau ora teko-teko. Mas Dani yang kumpul kabeh. Oke. Mas, ngapunten, sing buri gak ketok sampean munduran. Sing sebelah kene sampean munduran. Lah, Amit nggih mundur nggih. Amit nggih, sampean mundur. Engko sampean kena pecut, sampean salah paham. Iyo. Coba Mas G, tolong diamankan sebelah timur, Mas G agak mundur. Utama yang di depan barong Mas G. Yang di depan barong mundur Mas G. Coba barongnya biar kelihatan. Mas, barongnya aja ditutupi. Barongnya aja ditutupi. Yo. Yo. Coba bagi penonton yang sebelah selatan ini agak ke timur G, yang belakang biar kelihatan yang dari jalan G. Agak ke timur, agak geser ke timur G. Sini jalan gak ketok. Yo. Coba yang di depan duduk Mas G, yang sebelah selatan, yang belakang biar kelihatan. Yang tidak berkepentingan. Kasihan ibu-ibunya yang di belakang nggak kelihatan. Logo dek, logo. Duduk. Lah logo. Ayo duduk terus duduk. Sing nang pinggir pager, logo. Ya. Sing buri gak ketok. Ayo no, kene yuk no. Kene nang ngarep kene lho no. Yo. Aus. Tetap bersama Turonggo Sakti. Yo. Wajiban kita Sisko tinggi. Ayo padha.
Mas Bintoro. Ojo enak madyang, ojo enak turu. Ayo berini yo ngilangake rasa sitru. Jaga desa iku kewajiban kita. Siska mlinge ayo padha dijaga. Ojo enak mangan, ojo enak turu. Ayo marene yo ngilangake rasa sitru. Simulasi ayo padha dingerteni. Undang-undang dasar GBHN garise proklamasi yo hae Pasari. kewajiban kita. Siska blingi ayo padha dijaga. ojo enak mangan ojo enak turu. Ayo marine yo ngilangake rasa singkru. Simulasi ayo padha dingerteni. Siska Karsa amalan no Pancasila. Undang-undang dasar GBHN garise Indonesia proklamasi kelahirane. Yo la ho ya he osa Pasar Guru urip. Wewer sonder saja igelitir. Awe Sukarno kang para miarsa. Sonder angeleang tumading ing awang-awang. Seko ya koyak siti. Hey hey. Seko ya koyak siti. Winarsita solae anuju brono. Wewer sonder saja igelitir. Awe Sukarno kang para miarsa. Sonder angeleang tumading ing awang-awang. Seko ya koyak siti. Seko ya koyak siti. Yo. Wisita solae anuju krono. Se kalau Sonder saja ngelitir awe. Damai. Seko ya Goyang Siti Contoh. lenora seto solae anuju prono. Hey. Coba penonton agak mundur Mas G. mundur Mas. Ayo, Dipisah penonton Mas, agak dipisah mundur. Mas. Kira-kira apa wis ana gantine.
Kapan pancen Pak Agus wis oleh gantine. Ayo ati. Monggo Mas Bintor nyuwun lagu napa? Coba G Mas kadarnya kepada para penonton sebelah timur ya, agak mundur Mas G, agak mundur. Mesti ana pasang lan uga surute pagere ati aja ketelaran. Ayo saiki Mas. Gandrunge wis siap ning mburi kae. Monggo Mas G. Gusti kena pulakan dosa kula isun kaya watu karang. Ayo gandrunge sampe metu Mas. Dipinggirno dhisik nggih sing dadi iki.
ndang mati Mas, gedok. Niki gedok mati. Wis. Wis. Coba sing dadi kon lungguh dhisik. Sing dadi kongkon longgo dhisik nggih. Mikir Ya oke salon hadirin tambahin. Bapak Ibu juga para pemirsa sekalian dimanapun Anda berada ya. Mas Fendi sing dadi kon lungguh dhisik ya. Karena saat ini tiba saatnya Anda akan kami ajak untuk menyaksikan salah satu kreasi tari kebanggaan Kota Banyuwangi, yang mana Kota Banyuwangi lebih dikenal dengan sebutan Kota Gandrung, yang mana tarian gandrung biasanya dipergunakan untuk menyambut datangnya para wisatawan